aja mbok semprot ah Mas. Sesek ambek aku kok Mas. Geser. Mas, ambekanku sesek Mas, ambekanku sesek. Kleru. Kene ya, ambekan iku ning kene ya. Lah iya, ambekanku sesek Mas. Aku gak elek kok karo MC-ne. Lah piye? Nek kono sing ayu dikancani aku sing elek gak gelem. Lah salahe aku kursine sebelah kene. Gelem. Lah aku mau di sebelah no kiwa lah ya jejer. Aku mbek kowe lah yo Met yo. Padha elike. Elek iku awet tok Met. Awet elek. Lho nyapa sampean melok guyu lho nyapa. Oh ya wis. Kok rumangsa ketane ndekne elek. Anjing. Oke. Dekne tetep awet entek semen panggah elek ngono wae. Janjane kowe ning ndi? Alakatmu sajak nyobriani jos hatiku sujono sampat karo wanita liya sinareng santana nyampur sari sineng boyong toki audio mustika production. Hey ayo alon-alon Mas menjalankan luar biasa karo disendok lah wong kok ndok ndok Pakde cah iki oleh ndok dhewe kon ndi Mang
Walah ndoke dhewe do diceplok. Wah, sampan ya. Masyaallah. Terayo. Cah nek elik ngene iki yo. Nek cah iku wis tau ganteng wis saiki eli yo ketok. Sapa? Jane ki apa tak pateni pemono ana hukuman pan. Dene ana hukuman yo gak sida. Mas-mas yang di depan. Nggih, monggo. Nggih, Mbak menawi request lagu saged. Badhe menyumbangkan suara masnya juga boleh. bisa. Badhe menyumbangkan uangnya juga boleh. Nggih, boleh no. Nggih, yang ditunggu-tunggu yang itu. Itu. Tapi ya aja nyedak-nyedak rene aku ndak kedilipen. Pilih penapa? Lho, Bu. Aku loh, baratus ya Mas. Dek esok tapi aku baratus dek esok Mas. Lah, kok duwe iso? Tapi ya wong nimbal kok Mas yo. Ngono ya. Heeh, rasa dados. Wis penting si binan ngono ae. Gak. Aku lho wong jujur. Iya. Sak pira Mas? Kok cilik men pan? Ning ndi? Jane-jane kowe ning ndi? Ya lagatmu sajak nyupiani hatiku sujana kuwi kanca karo wanita liya. Sampun ngaturan wonten lali janjine. Lali janji.